Yen duwe urang aja digoreng wae, coba dimasak ngene iki. Merga iki rasane enak, marake ngentekke sego. Kepiye carane masak? Ayo disimak videone nganti rampung. Bahan bakune urang setengah kilo sing lumayan gede-gede. Iki wis diresiki sungut, kulit lan liyane. Ben ora amis, dikeceri jeruk nipis sak cukupe. Campurke setengah sendok teh uyah kanggo marinasi. Aja lali diaduk-aduk gen campur tenan. Banjur tinjar kesek kurang luwih 10 menit. Karo nunggu gawe bumbune dhisik. Bumbune bawang, cacahe 4 siung sing digeprek. Diiris-iris meneh gen tambah lembut. Bawang bombay siji sing ukurane cilik. Banjur diiris-iris malang ngene iki. Lombok abang utawa lombok keriting 6 cacahe. Dipotong menceng-menceng ngene iki. Lombok gede sing isih ijo 5 cacahe. Dipotong menceng-menceng kaya sing mau. Jahe setengah jempol, diiris tipis-tipis. Tomat abang ukuran sedengan 2 cacahe. Dipotong dawa-dawa ngene iki. Godhong bawang sak lonjor. Godhong bawange dipotong menceng-menceng ngene iki. Disisihne dhisik. Banjur nyiapke bumbu saose. Siapke mangkok cilik. Saus tomat disokne mangkok kurang luwih 6 sendok. Masalah marek monggo selerane dhewe-dhewe. Saus sing pedes kurang luwih 6 sendok. Sing ora pati seneng pedes iso dikurangi takerane. Saus tiram 2 sendok makan. Setengah sendok teh kaldu bubuk rasa ayam. Setengah sendok teh lada bubuk. Gula pasir karo tengah sendok. Banjur diaduk-aduk nganti rata ngene iki. Ben rasane tambah seger, aja lali ditambahke cuka sak sendok makan. Banjur diaduk-aduk meneh. Sisihke dhisik. Banjur gawe larutan pengental. Sak sendok tepung maizena. Dilarutke karo banyu sak cukupe. Sawise kurang luwih 10 menit iki urange sing dimarinasi mau. Iki wis siap dimasak. Panaske minyak goreng sak cukupe. Banjur urange mau digoreng sediluk wae nganti urange berubah warnane. Yen warnane wis berubah dadi abang ngene iki, langsung wae dientas. Wajane digawe lenga meneh sak cukupe. Kanggo nggongso bawange dhisik nganti ambune wangi. Mari ngono bawang bombene dilebokke. Banjur diaduk-aduk meneh. Banjur jahe sing diiris-iris mau diplungke. Nyusul rajangan lomboke mau diplungke. Banjur dioseng-oseng sediluk. Sausé mau dilebokke. Karo geng resiki mangkoke ditambahke banyu 250 ml. Banjur tomat
sate dilebokke. Tambahi uyah setengah sendok teh. Dimasak nganti bener-bener umup. Yen wis umup urange dilebokke. Diudah-udah kurang luwih 2 menit setengah sebab urange mau wis setengah mateng. Yen awakmu seneng karo video iki, ojo lali subscribe, like lan komen ben ora ketinggalan video sateruse. Matur suwun. Larutan tepung maizena dilebokke. Aduk-aduk nganti ketok kenthel. Sing terakhir dilebokne irisan godhonge bawang mau. Diaduk-aduk sedelok wae. Lah iki udang asem manise wis dadi lan wis mateng. Dipateni kompore. Lah iki wis siap disuguhke. Bener-bener masakan iki rasane enak, sedep. Iso ngenteni sego lur. Ojo lali dicoba resepe. Matur suwun.